Yai Sri Randi. Kula Kang Mas. Sajak klegan atine jah. Ece. Pingah manah kula sak sampunipun Roro Inten menika lair Kang Mas. Iya. Ora maido. Mergo kang digadang rinolan wengi besok kapan gonku brean marang seliramu bisa duwe momongan saiki bisa keturutan ya Eci milo saking menika Kang Mas Haryo Kentul ing samangke kula kepengin sanget senadyan to sliran Roro Inten menika namung jejering pawestri nanging anggenipun sinau kegeladan menika kula suwun kados panjenengan. Lah iya, kara ora ninggal lancar. Enci Kang Mas. Muga-muga Roro Inten iki besok dewasane bisa migunani tumrap bebrayan agung. Mesti kemawon to Kang Mas. Nanging Kang Mas yen to kula tingali mboten namung ing dinten menika sajakipun penggalih panjenengan menika tansah rengu kemawon. Menggalih menapa to Kang Mas? Nek kudune bungah rasaku mergo duwe putra nanging kosok baline diajeng. Enci wonten menapa ta? Tak jarwani. Saksurute ngersa dalem Kang Mas Prabu Siung Laut. Kang gumanti aji ana ing Kadipaten Blambangan. Kang Mas Jatasumara. Mongko Kang Mas Jatasura nggone ngayomi marang para kawula persasat wis ora nganggo paugeran kang becik menika to saengga salang tunjang penguripane para kawula akeh wanita kang padha tuna susila nom-noman padha ndem-deman sak papan-papan ngabotowan keplek kecek sak piturute dadi budayane wong ing Blambangan iki diajeng. Enci kula mboten maiben Kang Mas nanging kados pundi kemawon enci sedaya menika sampun dados kersanipun Kang Mas Adipati Jatasumara. Marang nyuwun ngempur gane Gusti, muga-muga Kang Mas Jatasumara enggal tinarbuka penggali Wirapati, kene-kene ku Wirapati. Kene Mas. Wirapati ora ndak timbali kowe sowan ana apa? Pareng ngunjuk Kanjeng Pangeran. Anggen pun njagi wonten sak jawinipun kasatriyan. Bilih mukdar sakmika. Kanjeng Adipati Jatasumara badhe tedhak wonten kasatriyan menika Kanjeng Pangeran. Kang Mas Adipati Jatasumara Allah. Ya, tinggal di. Irit kono ing kasatriyan. Nggih. Jatasumara wonten ing dalem kasatriyan Kang Mas.
hantuk pamujimu tekaku ana ing kasatriyan ngene tan manggih rubeda sawiji apa. Kosok bali kanan ing kasatriyan kene kepiye yai? Pangestunipun Kakang Mas Jodho Sira tansah manggih yuwono Kang Mas. Ngaturaken sembah pangabekti menika. Yo yo diajeng Sri Rani ndak tampa ora mung puja pangestuku tampanana yai. Enci matur sembah nuwun. Ora nggonku lumebu ana ing regol kasatriyan iki kok sajak gondo parem iki Yayi Haryo Bendung lagi ewuh apa jare? Waduh Kang Mas, kula menika lak nembe gadah momongan. Jadi duwe momongan non iki ngono. Wah melu bungah Yayi, melu bombong rasaku yen si Adi wis antuk kanugrahan saka ngersaning Gusti. Banjur putramu mijil kakung apa pawestri Yayi? Pangestunipun mijil pawestri Kang Mas. Walah bocah wedok ya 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 ya. Bisaha mendem jero mikul dhuwur derajating wong tuwa ya. Pangestunipun Kang Mas ing tansah kula cadhek. Seneng-senenge wong bebrayan kuwi lamun enggal-enggal diparingi momongan. Mila leres Kang Mas. Nggih, Kang Mas. Inggih. Kok janur gunung menika Kang Mas Adipati Jodho Surakerso tedhak wonten ing Taman Kesatrian. Wonten wigatos menapa, Kang Mas? Satemene ngene, Yai. Anggonku prapta ning kasatrian kene ana sawijining wigati kang bakal ndak andharake tumrape Yai Haryo Bendung. Usawetara anggonku jumeneng adipati ana ing Kadipaten Blambangan. Nanging nganti dina saiki durung ana sing ngembani kolawan pun kakang anggone ngasta bawat ana ing Kadipaten Blambangan. Mula Kang Soko kuwi Yayi, ndak suwun kanthi banget supaya Yayi Haryo Bendung gelema ngembani kolawan pun kakang Yayi. Kula badhe kawisuda dados urangka dalem. Bener, bener. Supaya ngembani anggonku jumeneng adipati ana ing Kadipaten Blambangan. Sangat matur agenging panuwun kinten Bu Pami Kang Mas. Awit kawicaksananipun Kang Mas kula badhe kawisuda. Nanging datusna kawulan. Manah kula menika tesih nabet gempaling manah kula saksidhanipun Kang Mas Prabu Siung Laut. Kang Mbok Ratu Prames Waridalah sedah merah cinde kembang cinde amoh menika Kang Mas. Bendung! Kowe duweni ati kang atos. Rasamu wis ora tedas kelawan kabecikan. Ing ngatas dene kowe wong melarat bakal ndak sengkak ing aluhur. Supaya mulya uripmu nanging malah kowe nerweteh ngelingke lawan lakon jaman kang wis kawuri. Pedah menapa kula mukti Kang Mas? Menawi kula ancek-ancek wadanipun kadang kula sepuh Kang Mas. Yen pancen kowe wis jeleh manggon ana ing Kadipaten Blambangan minggat. Ya nggih, kula pamit Kang Mas. Ora sah mbok tangisi. Haryo Bendung iki sawijining manungsa kang ora kena ditotohi. Gelar mutahe. Dheweke urip ancik-ancik ana ing bumi Blambangan nanging batine ora sarujuk lawan adegipun kakang. Sri Rani. Tolong. Kowe umpamine melu Haryo Bendung sengsara uripmu. Mboten tatos menapa? Cer kula menika saged kesangsarengan kalian anak kula Kang Mas. Awong anak kowe kok digetuni. Anak wis lunga ya gawe meneh. Ngene wae Sri Rani. Kula
aku melas kelawan jeneng poro tak kandani tinimbang kowe getuni kelawan Haryo Bendung luwih becik kowe tadi bojoku wae. Mboten, mboten Kang Mas. Loh, mboten. Kok mboten kepiye? Mboten, mboten saged kula mboten tresno kalian panjenengan. Ora tresno kula yen ngarep ning mburi yen wis kulino mengko bakal tuwuh tukul rasa tresno. Mboten kang tumanduk kulawan pun Kakang Yayi. Gelem yo. Mboten Kang Mas. Ular kambang yen trimo alon alon na dadi jodhone aja lali lo ndok kowe pinas dicatu karamane yo lakendo Sri Rani eman-eman udah wedanamu kowe iki isih enom pasuryanmu ya isih endah wadanamu ya isih wewek tinimbangane bekakasmu ora kanggo tak nggone aku mboten Kang Mas son pepinto muga manggi ya ora harjo Palem dioye oye yen ora gelem jur kepiye palem go omah semut aku wis kadung kepencut ora ampun Kang Mas kantor kawat boyo lali pedot neng sumbingan sumedot tansah kelingan piye to ya satriyono satriyene tak jawe kena tangan kula nyuwun kawelang sanggah masa estu kula mboten mureng ngladosi panjenengan mboten Radianto kowe Puguh kang dadi atimu nanging kowe mung jejere wong wadon. Sambutan rikma rubyuk nggonmu nyamping. Pecahana kula kemawon. Manut, boten, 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 boten Kang Mas. Tolong. Eh, Pak Dik. Kang Mas. Kang Mas. Niki dolke to ya. Ini juga mau, ya Sriyan Gojek ya Sriyan ini tak pundut garwal puguh lepok nopa kunjaran sesok siro tak coba ngakai pati nanti kok tahu, nanti kan dipanggu Thank you.
kepareng unjuk sinuwun para nayaka sentana minggah mantri bupati sampun sibo wonten sampeyan dalem nenggo dawuhipun Kanjeng sinuwun. Yo, ingsun nedha nrimo banget marang sira Singoranu ora mung diprayoga nggonira lungguh mangestaken dawuh adipati ing Pekalongan sira uga wis nderek sowan. Ingsun mundhut pelaporanira bab praja ing Pekalongan lan sakukuban. Keparang njuk wonten ngersota. Bilih kadipaten Pekalongan sedaya sampun manunggil tekad dateng Mataram sih. Ya. Jono Kesumo. Nyuwun kula Kanjeng. Ingsun mundhut aturira. Bab katentremaning praja ing pucang kembar. Kepareng matur Kanjeng Sinuwun. Angin kuno kajibah ngembani wonten ing kadipaten pucang kembar. Para kawula ing kadipaten pucang kembar tansah nyengkuyung anginipun panjenengan dalem jumeneng nuto wonten ing praja Mataram Kanjeng Sinuwun. Ya. Temenggung ngalap-alap. Timbalan ingkang dawuh sinuwun. Kepi ingsun mundhut aturira. Nggone ingsun dawuh marang sira. Rumeksa katentremaning praja ing Mataram. Lan inggih sinuwun. Sedaya lepat rumentahing pangaksama sinuwun. Abdi dalem ingkang supados ngarahaken para wirane miwah Narapraja ing praja Mataram. Iya. Katentreman sak jawining rangkah miwah sak lebeting negari. Sami angesti mrih raharjaning nagri miwah. Angestu padha dawuh. Jangan diko sinuwun. Ya, aku dening mau banget. Lan iki. Ranumanggala keng prayoga nggonira sowan. Kanjeng Ratu. Nuwun kula sinuwun. Sira wis nderek marak apa pakaryanira ing taman wis rampung. Keparang matur sinuwun. Ya. Senajan kula jejering wanita, sekamat-kamat kula nderek menggalihaken dhateng katetremanipun praja Mataram. Ya. Mugia anggenipun panjenengan ngasta pengayoman ing Mataram. Saya kuncara sinuwun. Ya, Kang Prayoga nggonira lungguh. Patih Singoran. Nuwun paring pangandika Kanjeng Sinuwun. Mula ingsun nimbali para bupati. Para kadang sentono lan kawula. Ing rikalenggan iki yekti ana bab kang bakal ndak paringake priksa marang sira kabeh. Ngenani nggone ingsun sambung marang kumpeni. Jare arep laku dagang angking pepuntone nindes marang kamardikaning para kawula projing metara. Mula ingsun darbe sedya kepengin ngentasake penandanging kawula ing Mataram. Nanging kanthi sarana manunggalake para dipati Brangwedan yaiku ing Blambangan. Lan inggih. Yen saka wawasanira keng pantes nak yenake ana ing praja Blambangan sapa sing ora. Sinuwun. Kawicaksanan wonten sampeyan dalem Kanjeng Sinuwun. Ya. Temenggo ngalap-alap. Nggih, paring pangandika sinuwun. Mung sira kang ingsun percaya. Lan iki. Nak yenake ora ing praja ing Blambangan. Lan iki. Lan sira ngantiya wadya sak cukupi. Purbawasesa borong marang sira. Sendika sinuwun pimbuing pangestu. Sing ora anu nuwun paring pangandika sinuwun. Wis cukup dawuh ingsun. Mula kang iku. Bodolno kang podo gantung sibuk. Sampun paripurno pawiwahan milo para mantri bupati kulaturi bodol pasuanan. Ngajek Oh.
Kakang Patih Joyo Wikoto. Lha niki. Kabeh kang padha mara sowan dina saiki. Inggih. Ndak undut supaya padha ngadhep ning ngarsaku Sitinggil Binaturata Kadipaten ing Blambangan. Pasewakan dina iki beda kolawan sabene. Salaran aku ora bakal ngrembug katentremaning praja sarta para kawula ing praja ing Blambangan. Lha niki. Wigatos menapa ingkang badhe dipun wedharaken ingkang abdi nenggo tawuh Kanjeng Adipati. Sadurunge aku ngandharke apa kang dadi wigatos wigatining pasewakan dina iki padha rantunen saka sawetara. Nggih. Nggih, sendika dawuh. Bojoku Sri Lani. Kula Kang Mas. Sawetara nggonmu ngembani jumeneng minangka prameswari ing Kadipaten Blambangan. Rasamu kepiye, Yayi? Raos sing manah kula bingah sanget, Kang. Iya, iya. Wus mapan rasamu anggonmu lenggah jajar minangka prameswari oneng Kadipaten Blambangan ora ana liya dadi garwane Ki Joto Suro minangka pangemban pangembating praja ning Kadipaten Blambangan. Anakku Ngger Retnamala. Nuwun paring pangandika Kanjeng Rama. Kowe anakku sawiji sayekti kang tak gonta kang tak gadang-gadang bisa ngluhurke asmane wong tuwa bisa mikul dhuwur lawan mendem jero derajate wong tuwa tatan wurung sira ingkang bakal nglingsir kaprabawaning pun Rama nggonku lenggah dampar oneng Kadipaten Blambangan sawise sira akhir dewasa pun Rama pengin mangerteni apa kang wis mbok tindakake nggih. Pareng matur Kanjeng Rama. Iya. Ingkang putra pun Retno Kumala tansah ngestaken dhaipun Kanjeng Rama. Ingkang supados ngangsu kawruh tata kapajan lan tata kaprajuritan. Ing samangkeipun sakwanci-wanci nglintir kalenggahan panjenengan Kanjeng Rama mboten badhe nglingsemaken asmuh dalem Kanjeng Rama. Apa bener mangkono Kakang Patih Joyo Wikoto? Lha nggih. Leres ingkang dados pangandikanipun ingkang putra Kanjeng Adipati. Kawi bombong rasane ngatiku yai. Inggih. Bakal ndak andharake nggonku ngendika ngarep lamun to ana kawigaten kang bakal ndak rembug ana ing Sitinggil Binaturata dina saiki. Pramila semangga Kanjeng Adipati. Sawetara anggonku jumeneng nglintir kawibawaning Kang Mas Prabu Siung Laut ing nguni. Aku pengen mangerteni gotaing para wadyabala tamtama dalah kawula ana ing Kadipaten Blambangan. Sira mang mestine mangerti Kakang Pati. Nggih. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Ing sekawit panjenengan jumeneng nata wonten Kadipaten Blambangan. Para kawula tasih dereng saged nampi namung Kanjeng dangu-damu para kawula ing Kadipaten Blambangan sami ngraosaken jumeneng dalem wonten ing Kadipaten Blambangan. Mila leres Kanjeng. Aturipun Sang Rekero Patih nika mila leres. Iya. Saking nayaka praja mandhapipun kawula tasih tansah nyengkuyung. Jumeneng dalem anggenipun nyepeng bawat pusra dan adil wonten ing praja Blambangan. Sedaya menika awit saking kawicaksanan dalem saha kawibawan dalem anggenipun ngembani wonten ing praja Blambangan Kanjeng. Leres ingkang dados aturipun Retno Patih Joko Joyo Wikoto. Iya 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 kepiye? Awit saking kami bawa dalam Kanjeng Adipati
anggenipun jeneng noto utawi ngasto buat lawat perusahaan yang ngadil wonten ing kadipaten Blambangan. Yo yo ngatur ki gunging panuwune kang datan popo pindo wondene sira kabeh mus ngatur ki apa kang dadi kahananing ning kadipaten Blambangan. Ngene nggih Kanjeng Adipati. Yai tos pundi yen wis gon kuju meneng sawetara ana ing kadipaten Blambangan. Ngono nggih. Rasaku kumrangsang sajroning penggalihku. Besok kapan lamun to kadipaten Blambangan bisa mardika priyangga datan kareh saka kadipaten iki. Kanjeng Adipati. Loh. Abdi pecalan. Gini-gini. Orang tak timbali siro nyelo kabeh kang podo moro sebo abdi pecalan ono wigati opo bareng ngunjuk atur Kanjeng Adipati. Iya anggen kula jagi wonten ing sak jawining kadipaten Blambangan wonten tamu utusan saking Mataram. Utusan saka Mataram? Ijih Kanjeng ingkang jejuluk Tumenggung Alap-alap badhe kunjuk atur wonten ngersa dalem Kanjeng Adipati. Oh iya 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 yen kowe mangkono derekno Tumenggung Alap-alap tuku jeng kedaton. Oh iya iya Kanjeng Adipati. Iki monggo monggo tenggahipun. Derek saking ngendikane abdi pecalan panjenengan ingkang paring jimat asmo kita menggung Alap-alap menapa leres di sana setunggal kewolo datan wonten ing karempit kula pun Alap-alap saking Projo Mataram Kanjeng Adipati ngaturi kawilujengan praptanipun wonten ing negari ing Blambangan inggih pangestunipun arah harjo sowan kula Kanjeng Adipati inggih kosok wangsul kados pundi kawontenan ing Projo Blambangan Kanjeng Adipati pingantuk pamuji mboten manggih rubeda setunggal punapa yayi lha iki kasinggihan sasampunipun unjal napas asat punang riwe inggih prapto jengandika wonten ing sitinggil namung tindak nglangke menapa wonten kawigatosan yayi inggih nuwun sewu Kanjeng Adipati lepat rumentahing banget semua suan kulo wonten ing Blambangan kejawi kulo tuwi kawidadan ing Projo Blambangan wanter dawuh timbalan dalem ingkang siniwun ingkang kersa manunggilaken Adipati Brang Wetan kalebet penjenenganipun Kanjeng Adipati Jathasura bebasan nunggil jiwa nunggil bangsa miwah nunggil basa kinanti pianti nundung walandi ingkang mapan wonten ing Nuswantara tumunten inggal kisah Kanjeng Adipati dalem sewu kisana nalinggih menapa mekaten menika mboten ateges menawi Mataram badhe nungkolaken Kadipaten Blambangan punten dalem sewu Kanjeng Adipati lekas dalem ingkang sinuwun mboten ateges badhe ngereh menapa malih badhe nungkulaken Projo ing Blambangan ananging ingkang langkung wigatos panandhanging para kawula tumunten mentas saking panindhes miwah uwal saking panandhang Kanjeng Adipati. Itu monggo Alap-alap nuwun kula kenondak paribasake lamun to Mataram bakal nungkulke kulawan Blambangan mulo kang saka kuwi tak jabel basaku kulawan jeneng poro sutik yen aku dedekku ana ing kraton Mataram keporo Sultan Agung kon tedhak ana ing Blambangan supaya nyembah dlamaane Jathasura. Jathasura ih ngerti yo ih tekaku ing Blambangan tanganku tengen nampa dawuh
saka ngresuk dalem ingkang sinuwun. Bauku kang kiwa kasampiran purba wasesa. Gelaran gendera ing blambangan manjing tengah alun-alun. Oh! Kakang Pati Jayawikata, aja nganti karonden gawe. Iki katekan mungsuh saka Kraton Mataram. Slametana undurna. Tunggung alap-alap. Iki. Nadi kados pundi Dimas? Keparenga kula lumsum pawartos kados pundi? Anggenipun panjenengan sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati Jatasura. Inggih. Ngaten Dimas, pratela ngersa dalem ingkang Kanjeng Adipati mboten kersa kula kendhih. Mboten saged kula jak memitran nundung waladi sang ing bumi Jakarta. Lajeng kersanipun panjenengan? Bebasan mirong kampuh jingga godan tatanpa ratu. Kula nyuwun dhateng Dimas Temenggung samektaning para prajurit ing mung sampun kabekta sanging Praja Mataram. Nggih, Sendika. Babo. Sira manggo ala-ala. Yo. Wasama Kapra yo tahoni os kaporo nyoto blambangan tinggal lungkul Suro son rangket yakti engkang prayeno singo leno takeng thank you.
Taram sangun sabang tunjang. Bener, ora sembodo sumbare. Bakal gugur ke gunung nanging rak tadi spiro. Tadi atur ngesani Kanjeng Adipati. Bongkul dia. Kanti ono ing sakjerone katembungan iki ono firasat kang bakal dak jlentrehake marang kowe. Injih Kang Mas. Kang mongko firasat ono ora ono liyo kejaba mung Joko Digdoyo. Lajeng wonten menapa kalian Joko Digdoyo Kang Mas? Munggo sika kersaku. Joko Digdoyo iki kaya wis njungkat yuswa diwasa. Injih. Yen munggo saka pamanggihku. Joko Digdoyo takon nglakoni sinambut jlaning akrami. Mbok menawa yen kowe kang mripih dheweke gelem. Kepareng matur Kang Mas. Iya, tak keparengake. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngreripih ingkang putra. Iya. Namung ngantos wekdal semanten ingkang putra dereng purun palakrama Kang Mas. Kejaba kang saka kuwi. Ana wadi kang simpen ana ing sakjroning atiku. Ing gelar sayektini. Yen Joko Digdoyo iku amung putra angkat. Ing sak temene Joko Digdoyo iki putrane ngersa dalem Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. Nun injih Kang Mas. Oh, bab menika to Kang Mas. Iya. Mula wadi iki aja nganti keprojol. Sok marang sapa wae apa maneh dheweke Joko Digdoyo. Lah iki anggonku. Ngame-ame kaya sawetara nganti mata walangen. Lah kok ora mulih-mulih oneng katemenggungan. Oh, kene Joko Digdoyo. Kula ing kasuwan Kanjeng Rama. Yo. Aturaken sungkeming pangabekti Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu. Ya, ndak apa. Ora mung wae puja pangastiku tumrap marang kowe. Sangting pamundi kula mugi dadosna jejimat Kanjeng Rama. Ki ngene Joko Digdoyo. Inggih, kados pundi Kanjeng Rama. Aku marang ibumu ki
lagi nembewa rasa. Lakuin tes tindak sokong enti. Punten dalam saya bu Kanjeng Romo. Iya. Nembe kemawon kulo ulah gegadining perang. Kulo sinau ulah jemparing Kanjeng Romo. Loh, yen ngono. Ki wis sak trep. Jalaranku isih mudho. Yen kowe pancen dipigeli anggon ulah kridaning perang, ulah jemparing. Sapa ngira yen kowe besok bisa ngawula marang wong agung Joko Tegal. Namung berkah pangestu dalem Kanjeng Romo ingkang tansah kula suwun Kanjeng Romo. Yo. Joko Tegdoyo, nuwun paringkating belan ing dawuh Kanjeng Romo. Yen tak dulu, kowe iku wis diungkat yuswa diwasa. Saka pangajabku, kowe kudu gelem nglakoni sinambut silaning akrami. Ngger Joko Tegdoyo. Nuwun kula Kanjeng Ibu. Iya, Ngger. Kowe kuwi saiki wis ngancik dewasa. Wis titi wancine mengku salah sawijining wanita. Kowe wis wayahe palakrama. Ibu wis kepengin momong putu, Ngger. Uperkawis menika Kanjeng Ibu. Nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu. Perkawis palakrama menika mboten gampil menggaing Joko Tegdoyo Kanjeng Ibu. Kula kepengin sanget benjang kula saged damel tentreming kula warga. Kula saged ngayomi lan saged ngayemi dhateng semah kula Kanjeng Ibu. Iya. Menika dereng wonten ing dados condonging manah kula Kanjeng Ibu. Joko Tegdoyo. Nuwun kula Kanjeng Ibu. Ana ing katemanggungan kene akeh wanita sing ayu sulistya ing warna. Apa ora ana sing bisa bakal nyengsemake marang atimu, Ngger? Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Senajan wonten ing katemenggungan menika kathah wanita ing sulistya ing warna. Nanging setunggal kemawon dereng wonten ing dados gantenaning manah kula Kanjeng Ibu. Pramila nyuwun pangapunten Kanjeng Ibu, kula dereng saged ngelampahi Kanjeng Ibu. Iya, Ngger. Pramila Kanjeng Rama. Iya. Niras pantes kangge ngenggar-enggar manah kula. Kula kepengin sanget badhe pados buron wono. Kula kepengin badhe bedhat pikat. Niras pantes kula badhe nyobi dhateng kaprigelan kula anggen kula sinau ulah kridaning jemparing Kanjeng Rama. Oh, ngono kang kersane. Inggih. Yen mengkono Joko Tegdoyo. Inggih. Yen kowe kepengin golek kewan alas. Inggih. Malah ana papan kang luwih prayoga aku midanget. Inggih. Kowe jujuga ana ing alas mademu. Ing antaraning kidang menjangan lan celeng sak pituruti. Nanging pawantiku. Inggih. Kowe aja nganti ngenani kewan kang dilindungi marang negara ya. Ngaten Kanjeng Rama. Wijang dawuh pengendika dalem Kanjeng Rama keparengo, kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. So Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit Kanjeng Ibu. Iya. Muga sulusi. Ati-ati jenenge sira bakal tak tuturi laku jantramu. Inggih Kanjeng Rama. Menggu. Injih, Kang Mas. Iki sarahne Joko Tegdoyo. Wis temuju ana ing alas mademu. Ora mung muga-muga wae. Muga-muga diparing ana rahayu. Jawa Pak Bupati Mugi sado ya para wisata.
Satoyo kalepatan nyuwun ngapura. Tawi tetenir sampai ke lo. Romo niku mangke lak nek duka niku lho. Dinto sisa petawis dia. Mangke mbok mrayu wonten. Mbok menawa mengko ana ya lek ya. Loh, menika lho wonten niku napa lek? Coba niku dipun panah mawon niku. Iki panah panahe Dek Roro. Ning aku ya manah kidang iki. Ki awake dhewe iki lho. Sing jemparing top. Lek iki lho. Coba tak tak jemparingku iki panahku iki. Panahe lak ana titik aneh. Iki lho mentol-mentol niki nggen bagusen iki. Ha nggen niki mung panahe Dek Roro niki. Aduh. Nek sing bisa manah kidang ki aku. Ha niki sing saged mejahi nggih. Kasunyatane aku ya iso ngono kok. Ora. Mau tak delok. Sing mancep dhisik ki men bagus e iki. Ora iki dhisik, iki dhisik. Sing mateni yo gondeng daraku ki. Ngono ae saiki. Kisana. Iki aku lho. Iki jemparingku. Iki jemparingku. Iki jemparingku iki. Iki aku sing manah. Wis ngono wae. Wis ngono wae. Sing entuk ngarep panah ngarep yo nggon ngarep, sing panah mburi yo nggon mburi ngono wae. Ora diparo apa piye? Piye? Becike ngono wae. Pripun kisana? Saiki ngene wae. Aku tak ngalah perkor kidang iki. Iki prayogane kidang iki digawa bali nang omahmu. Oh ngono wae ya lek iki kok mulai dhisik. Lek Mardi, prayoga kidang iki digawan bali ana ing omahmu. Kok mulai dhisik. Wanita iki. Yo, ayo ayo Kakang. Ngaten kula tak riyene nggih. Kula tak riyen. Langsung riyen den ayu. Sing ati-ati. Kisana. Kepiye? Matur nuwun sanget panjenengan menika sampun kersa nanti. Terus penting menika. Ora to. Nenggono jalaran nggih pancen kula menika sing kang sampun saged jemparing kidang niku wae. Nek aku ki gumun kelawan kowe. Kowe iki sawijining wanita kok prigel, trampil terginas goning ulah jemparing. Lah pancen kula niki manggone wonten alas. Ngono. Bajet jenengmu sapa lan saka ngendi papan dunungmu? Inggih jeneng kula pun Raminten. Nggih kula nggih saking alas mriki mawon. Raminten? Inggih. Kamapan ana ing alas Madem mungkin. Minten? Lah panjenengan kok kleres. Aku Joko Degdaya saka ing Katemenggungan Mataram. Oh, ngaten. Lah nggih kersa panjenengan nggih badhe pados pancen aku bakal okay, golek beburon wono ana ing alas Madem mungkin. Oh, minten. Nggih pripun?
sakwise aku nyumurupi marang pasuryanmu esemeng latimu kang angu jiwat gawe sengsemeng jroning atiku minten. Lah sampean menika kok marah gawe aku deg-degan iki lho. Minten. Solah bawamu bisa mikat jroning atiku minten. Minten. Yen to upama kowe ndak pundhut minangka tetimbanganku kepiye? Lah napa sampean iki nggih mboten gedung-gedung sak mangke nek seneng kalih kula lho, kula ki wong manggone wong ting alas. Wong desa cublok mboten ngerti napa-napa. Minten. Sakwising aku nyumurpi marang pasuryanmu, rumangsa tuwuh tresnaku kelawan kowe. Aku tresno kelawan kowe minten. Piye? Saguh ya minten. Kakang Joko Tikdo. Piye minten? Yen aku kudu waloka janjane yo sakwise aku kepethuk marang sliramu aku uga kuwi gelem ya minten tresno sakjroning atiku nanging apa yo tenan kakang Tikdoyo ya tresno marang aku. Kowe durung percaya marang katresnanku kang tumanduk marang kowe minten. Nanging aku ora butuh pangalembono. Butuhku mung kasunyatane. Lali lali datan bisa lali. Mati meraca soyo sami tresna minten ora ngira babar pisan awakku nuju ana ing alas kene bisa tetepungan lan bisa kepethuk kalawan sliram semono uga minten aku ora ngira babar pisan banjur aku bisa nipake katresnan iya kakang piye minten aku tak kondos pisan meneh iya yen to pancen bener kakang Tikdoyo iki tresno kalawan minten ya mesti wae. Apa kang dadi penjalukku mesti bakal tak pinangkani. Bakal tak pinangkani. Minten, jer kowe ora nyuwun tumur ning lintang lan rembulan minten. Jer jagat gumelar ki ana bakal tak sebadani. Tenan kakak. Iya. Yen to tenan tresno kelawan minten, tak enteni panglamarmu kakak. Iya, enten ana. Kowe mulih ana ing iya. Wong tuamu aku tak bakal matur ono sing kancing lho. Ngarsane Bapak, tak anteni aja lali kok Kakang. Tenan Kakang. Ya, pinten. Sing ati-ati. Ya, ya, ya. Bisa.
Kakang Wirayuda. Aku ki gumun karo Ki Bendung. Iya. Leh gawe pusaka pirang-pirang ki nggo ngopo ya? Iya, sak tenane pusaka iki rak pinanti kanggo perang. Iya bener. Banjur awake dhewe rak ora ngerti. Arep dikapakke adol apa pirak ora ngerti to, Kak? Ane dol ngono ya dhewe entuk bayaran. Monggo saiki ya ora ngene. Ki Bendung. Wirayuda Wirapati. Nggih, kula Ki Bendung. Wis entuk pira nggonmu gawe gaman? Wonten wingking menika sampun sekawan pedhati. Wis patang grobak. Nggih. Pun kathah semanten niku ajeng damel napa to Ki Bendung? Lah kula niku le bingung. Nek didol ngene nggih pripun nggih? Kok tiap dinten niku namung damel pusaka kemawon. Bosen nggih pilih aku. Nggih mboten. Kok bosen nggih mboten. Ngertos kados pundi karepmu. Nek iki butuh bayar asa melu aku. Nggih. Urip iki ning alas. Nggih, Ki Bendung. Ngene, gonku gawe gaman iki sok kowe ngerti dhewe pigunane. Oh nggih. Piguna tumrap negara. Nggih. Dadi gonmu gawe gaman iki kowe bakal entuk ora entuk bayar ora nanging entuk pigunane kanggo ngentasake penandange kawula. Nggih. Menapa ringaten kayane njenengan iku lho. Rampungke nggonmu gawe gaman sing apik ya. Nggih, nggih. Kok manut ngono wae, Lik. Nggih, nggih. Wanane mung nyreweteh kok. Den kandamu ki piye jare ten? Jare dina iki dek daya arep teko ning ngramar kowe. Mengko dhisik to Pak, sabar sithik. Kayane ya sedelo meneh iki Kakang Dik daya tuku. Mulane ten. Wong kuwi aja gampang percaya karo wong lanang. Nanging Kakang Dik daya kandha kok. Nek iki sapa sing ndara? Kene Pak. Monggo lenggah wonten nginggil kemawon. Sampun mriki mawon. Mboten perlu jiguh utahi pekewuh. Dan. Piye Pak? Apa iki bocah e apa? Iya Pak. Iki kan Joko Tedoyo. Joko kulo kacil romo. Kowe iki tenan. Po iki kok iki. Dos pundi to Kanjeng Romo? Tik daya mlenjani. Kowe kuwi putrane Temenggung. Apa ora gawe lingsem? Kok kamu sakit ngedugo katus mekaten? Apa ora gawe kusuting atiku? Iki ngatur isu geng rawun dorong. Sampean ngomong nopo? Pak, ora usah bengok-bengok kaya ngono. Kula krungu. Nek sampean ngrasani kula. Nyun pangapunten dorong Kakang. Pak ora usah dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi lho. Wis cukup. Tupek kula urip teng alas. Kula wong alasan, ning kula sing ditata krama. Nek kula niki butuh muktis, ora kedarang-darang dugi alas wademu. Pangkat kula Pangeran Harya. Harya Bendung nami kula. Harya Bendung. Waduh. Mulane wong niku aja sok ngina karo wong. Pun lenggah. Monggo lenggah. Mboten ninten mawon panjenengan niku Harya Bendung, Kanjeng. Pun lenggah monggo. Inggih. Nyuwun pangapunten Darangkung menawi bapak kula menika kados mekaten. Sampun mboten tatas menapa.
Kat sampian opo teko teng alas ngademu mriki. Lah. Mriko ngaten. Dados suwun kula wonten ing pengalasan meniko kula namung nderekaken dhateng anak kula Joko Degdoyo. Leres. Jeng pangeran panjari kula semanten wonten sak tengahing wana kula kepanggih dhateng putra panjenengan iki minten. Ora perlu ngaturi aku jeng pangeran. Cukup Ki Bendung. Mundak dingertani wong akeh. Ngaten. Nggih. Lajeng kula matur dhateng Kanjeng Rama nggih supados ngelamaraken putra panjenengan Ki Bendung. Ah, punten dalem sewu Bendung. Ing sarehi anak kula menika sampun sambung katresnan dhateng putra panjenengan. Ateges kula ugi menika sampun rumaosi sarujuk ing manah kula sowan kula mriki menika minangka penglamar. Ning boten gedun gedewa, duwe mantu anak raminten anake wong alasan. Mboten menapa-menapa. Bebasanipun kula menika kebo nganut gudel. Mekaten mriku. Sing ajeng nglakoni niku minten dede kula. Inggih. Tak tarine anakku si Minten. Nduk. Anakku Pak. Cahayu Minten. Piye, Pak? Tenan nggonmu tresna karo Joko Degdoyo. Kula tresna kalian Kakang. Saiki ngelamar kok tampa ora? Iki kula tampi to, Pak. Wong tresna. Kula tresna Minten tresna. Ning kudu kok timbang-timbang sih tenan to nggon mutusno ora kena mblenjani yen kan ngene isin-isin ke Haryo Bendung aja ngisin-isin ke wong tuwa kowe. Nggih, Pak. Ki sanak temenggung tansiran nom. Nuwun kula. Pangalamar ndika kula tampi. Inggih. Matur sembah nuwun sanget. Ki Bendung malah dumugi ning ing tempo ing damel. Ning kowe terus seno tenan. Iki. Prastyaning manah kula Kanjeng Rama, menawi kula mboten saged sesarengan gesang kaliyan pinten. Kula trimah ngenthengaken pejah kula. Oh sumpahmu. Inggih. Yo, aku mung sak dremo nganut. Iki. Malah ngaten Ki Bendung. Kados pundi? Dumugi ning tempo ing damel. Ing benjang kula pasah dateng panjenengan dan. Nggih, nek wis ana dina sing prayoga, mengkeh kula kabari. Inggih. Malah ngaten. Ing sarehne dinten sak menika. Ngersa dalem Kanjeng Sultan badhe ngawontenaken sayembara ingkang ageng menawi panjenengan dalem kersa. Panjenengan kaliyan anak kula ugi badhe kula larapaken dhateng Mataram. Kula kepareng nyuwun pirsa, dorong Bu. Inggih. Lamat-lamat kula niku wis tau krungu biwara. Niku mboh tenan mboh ora. Inggih. Menawi ngersa dalem ing sinuwun menika badhe gebak perang dhateng Blambangan, leres napa mboten? Mila leres. Piyambakipun kepingin badhe nuntung kumbeni ingkang mapan wonten ing rat tanah Jawi. Nggih, mila lekas dalem ing sinuwun menika luhur. Kula sanget jumurung lan kula badhe nyuwun dateng Ki Temenggung. Tamsir anom kula supados dipun larapaken wonten ing dalem ing sinuwun. Ingkang sepisan, kula badhe misungsomaken dedamel ingkang sampun pinten-pinten bedhati pinangka piranti perang. Inggih, prajurit Mataram. Menawi saking wijang dawuh dalem kados ngendika dalem katem. Monggo sak menika kula aturi sowan dhateng Mataram. Nggih, kula nderek panjenengan dipun larapaken. Monggo. Dan monggo. Inggih. Gonmu nek omah sing hati-hati. Sok nek perang kowe tak jak. Mergo wis tak latih ilmu kanuragan yo. Nggih, Pak. Saka Tegoyo kekeri nang magene aku tak suar. Oh nggih. Ndarekaken kan durung tindak. Dorong kok, kasih dorong kok. Hati-hati, Bapak. Wis minten. Awake dhewe wis koyo lerem ana ing alas madhembung kene, Gus. Ayo. Ayo, Kakang.
Patih Singoran? Nun pari pangantiko Kanjeng Sibu. Wes pepak sanggio poro kadang sentono lan poro bupati. Kasunggian. Malah iki wes arawe paman tumenggung tamsir anu. Nah niki kaluhuran Kanjeng. Lah kok panjenengan nganti kalian tiang wanan mriko sinten? Nah niki. Paman Temenggung. Punten dalem sewu Kanjeng. Meniko kula pinanggih wonten ing Wonomademu ingkang naminipun Haryo Bendu. Haryo Bendu. Nah niki menika badhe nderek sabyantu wonten ngarsa sampeyan dalem Kanjeng. Mangke rumiyin kisana leres panjenengan Kanjeng Pangeran Haryo Bendu. Inggih Kanjeng. Jenengan kelunto-lunto dumugi semanten lara-larai pun terus pun dijeng pengiran. Lepat nyun pangapunten Kanjeng Sultan. Inci setemenipun kulo mapan wonten ing wono mademung tanpo lilah sampeyan dalem. Awit kulo meniko katundung dening kakang Joto Suro saking Blambangan. Lajeng kula mapan wonten ing Wonomademu. Milos pisan malih Kanjeng, kula nyuwun pangapunten kula mboten nyuwun palilah. Mboten dados menapa, Jeng Pangeran Haryo Bendu. Kula kemitan lampah nalika semanten. Nalika kula ngraboso wonten ing Kadipaten Blambangan, lajeng kula kepikut. Menawi mboten wonten pitulungan panjenengan kula kinten sampun mboten dugi sak menika. Kulo kesak Jeng Pangeran. Nuhun keparang kulo munjuk Kanjeng. Inci menopo keporo estu bilih sampian dalem badhe ngraboso perang dateng Blambangan. Inci boten nepat awet sedia kulo meniku badhe ngentasaken penandanging poro kawulo alit ingkang katindes dening kompeni. Nanging sarananipun kulo kedah manunggilaken kalian Dipati Joto Suro ing Blambangan. Inggih. Kula sanget jumurung nayugiani lekas dalem. Inggih. Nanging punten dalem sewu Kanjeng Sultan mbok bilih dados sarju penggalih sampeyan dalem. Kula badhe atur pisungsum dedamel kulo saklaminipun gesang wonten ing Wonomademu. Kulo lan abdi ingkang kulo kanthi saben dintenipun namung damel dedamel mandhe dedamel. Inggih. Mongko menika kulo damel saking waja ingkang petingan. Mbok pilih ngerso sampeyan dalem kepareng badhe ngraboso perang. Pusaka menika pinangka dados piranto sing perang prajurit Mataram ingkang angka setunggal. Inggih. Ingkang angka kalih Kanjeng. Ing mbok bilih samangke ingkang maguting yuda kakang Joto Suro kula piyambak ingkang badhe ngadepi. Sewu matur nuwun. Wujuding gegamel ingkang tanpa wilangan cacahipun. Upami kula kerto aji kanthi wujuding Raja Brana sampun mboten wonten wilangan. Mboten perlu panjenengan ngaturaken Raja Brana badhe mundhut dedamel ingkang kula damel menika Kanjeng. Lajeng ingkang kangka kalih panjenengan badhe ngadepi kalian Joto Suro menika kadang sepuh panjenengan. Menapa panjenengan badhe tega? Nggih. Kulo menika mboten ateges wani kalian kadang kulo sepuh. Nanging ingkang kulo waneni niku tumindakipun. Angkara murkanipun kakang Joto Suro menawi mboten kulo ingkang ngendhahaken mboten wonten ingkang saged. Matur nuwun. Malah wiwit wekdal sak menika kulo nedya badhe damel gelar ing aprak. Ingkang kulo sebat Garuda Mlayang. Ingkang pinangka dados sirahing Garuda
tumenggo ngalap-alap. Dene suwiwine ing Garuda Patih Singoralanulan Adipati Baureksa. Dene ing buntuting Garuda Dipati Jana Kesuma. Lan panjenengan ugi badhe nderek sabiyantu kalian Praja Mentaram kula sanget matur gunging panuwun. Lan dedamel ingkang panjenengan sungsunaken dhateng Praja Mentaram saking waja pepethingan badhe kula paringi nami Barisan Waja. Singoranu Baureksa lan alap-alap. Iji. Lan kabeh purbati. Siagakno prajurit ing Mataram sak cukupe. Ngista kendang. Ngraboso perang ana ing Kadipaten Blambangan. Sediku sinuwun. Kepareng nyuwun pamit. Ya, dak lirani. Kepareng kula nyuwun pamit Kanjeng Dherek Ageng Sang Senopati Agung. Kula dherek ageng. Ugi kula panjenengan nyuwun pamit. Paman Patih Jayawikata. Lha nggih, kula Den Mas. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dhateng Paman Patih Jayawikata. Kados pundi Den Mas? Ingkang sampun ngrengipih dhateng Kanjeng Rama Adipati ing saengga kula dipun lilaaken nderek paman wonten ing pasanggrahan. Nggih, niras pantes kula badhe nyobi. Kados pundi kesagutan kula anggenipun ulah kridaning peperangan paman? Ngaten Den Mas. Awit Kanjeng Adipati pitados dateng panjenengan anggenipun langsung kawruh napa malih anggenipun ilah kridaning aperang Den Mas. Kula pitados dateng panjenengan paman. Inggih. Paman to mung Jaya Lengkara. Ih. Kados pundi saganing para prajurit ing Blambangan sak tepesing ing pasanggrahan menika paman? Setoyo prajulit wiwah tamtomo sampun siap siaga sawek ing gati siaga ing diri. Rumaos remen manah kula pramila panjenengan kula aturi leret sawetawis sepunten pasanggrahan menawi kersanipun Den Mas kados mekaten. Sedika dawuh Den Mas, monggo sewang-sewang Den Mas. Macet kepiye
prajurit segelar sepapan cah bagus sapa jenengmu ditepungake wae aku Joko Degdaya saka Praja Metarang balik kowe sapa iki ora ana liya putrane jeneng Dipati Jatasura Retnamala aku Retnamala Joko Degdaya piye yen kena tak elingke kowe bali yo sawangen prajuritmu salang tunjang Rebo Dujung para padha mati aku gelem bali nangis tong gumlundung sirahku Retnamala tak paribaksake kowe ula arep metuk gebuk sulung lembung geni ditentokake papan kene sapa kamu goleng ayo tentokake papan kene Retnamala hop hei ho jam bisa ngalahake Kakang Digdaya. Kosek. Yen ngono wong Metarang wis ora ana prajurit. Nyatane wanita wae mlebu ning peperangan. Kowe aja seneng nyepelekake. Senajan to aku jejering wanita. Nanging aku ora bakal kalah marang priya. Kosek. Jenengmu sapa? Aku Roro Inten. Roro Inten. Ini wae. Wong perang kuwi cilike tatu yen apese bakal tumekaning sirna. Eman-eman yen nganti sandanganmu tatu apa meneh kulitmu, apa meneh kathokmu nganti suwek, aku eman. Retnamala. Yen to kowe pancen jejere satriya kan sejati adepono aku ora kok kene. Isin aku ngene wae. Tinimbang kok aku kaya perang, ora becik. Yen aku menang ya ora kondang, kalah aku sing wirang. Mula ngene, minten sing pinak wae. Kowe tinimbang ngeboti Joko Digdaya, kuwi wong kang klumprak-klumpruk arep tok boti apa? Ini wae. Luwih becik kowe karo aku, do. Ha, Brian. Sutek. Lho. Aku ngaten ya pokang dadi karepmu. Lho, ngene. Retnamala. Kowe yen gelem tak pek bojo, ngladeni aku kuwi bakal mapan oleng kasur sari, babut permadani, kowe bakal mukti, kowe bakal mulya Retno Inten. Aku ora sudi marang bondo donyamu. Ngene wae, Retno Inten. Aja atos atimu. Aja wangkot. Saben men wanita kuwi kepengin mulya. Ladeni aku. Ora sudi aku ngladeni apa kang dadi karepmu Retnamala. Piye? Tumindakmu kang seneng ngumbar angkara murka. Aku ora sudi. Retnamala, kowe kelakon gak ajeng. Sampak lur Retnamala. Pancen kudune kaya mangkene kowe Retnamala. Iya, iya Cik Lurenten. Wis ayo. Matur urusane ing Gusti Prabu Sultan Mangunkusumo. Ayo. Tenas. Ten Mas, pendengar ku kerotel pahakan Ten Mas. Ten Mas, kelilar namun duk semua hentan Ten Mas. Senaso katos mekaten, senaso tatos tetuko, kulo tetap ngarapakan jenengan Ten Mas. Ten Mas monggo kundur dateng blambangan Ten Mas.
Kakang Patih Jaya Wikoto. Iji. Kok tekamu melayu-melayu? Lho kan jangan dipati. Kene-kene roto maju, roto maju. Mending kau wonten menapa lho Kang Mas, kene roto maju. Ora kepenak. Matur sing prajojo. Matur sing cocok. Matur sing cocok menapa? Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Atur ketiwasan. Bilih engkang putra sedo wonten palagan Kanjeng. Setan. Are ngendi kamu? Injih, Kanjeng. Yen Retnamala wis ora tedhas tapak panguring Pandhe sisaning Gurendra. Mbok pilih kagep lepat. Bidana menapa Kanjeng? Ning nyatane pepasaken dateng kula Kanjeng. Retnamala dina iki mati mergo saka polahmu, Jaya Wikata. Sampun boten kirang-kirang anggenipun kula momong Kanjeng. Bah, ora pantes. Kanjeng. Ora pantes yen kowe urip ana ing Madyapada. Wah, mutiar kowe. Mutaram, ojo girang-girang gumuyu, buh ora ganti dino pakai banjir gede. Oh Mutaram. Kamas, kamas, kamas Kakang Jatasura. Eh, Jatasura. Adepana Senopati Mataram. Jatasura. Jatasura. Senopati Mataram. Wong Mataram wis entek Senopati kentekan wong Digdaya. Ing atas dene negara Mataram negara gedhe ngajokke wong kecedhis. Pangkatmu wong ngemis ajuk ning tengahing palagan. Jelek urip kowe, Jatasura. Mendem kamukten nganti pangling. Sopo aku Jatasura? Pah, Arya Bendung. Arya Bendung. Isih urip. Kedawa nyawamu manggon ning ragamu ora mbok gaklak dening kewan galak kang manggon ana ing gunung Wilis. Arep Bendung. Kakang Jatasura. Gusti Kang Maha Kuwasa isih ngayomi marang Arya Bendung. Saiki kowe kudu ngunduh wae ing pakarti Kakang Jatasura. Ora wedi ngunduh wae ing panggawe. Jatasura wis kondang lamun ta ora tedhas tapak pangluwe Pandhe sisaning Gunarendra. Ora ana senjata sing kuwawa mbucekake kulite Jatasura. Kakang Jatasura aja sumbar. Aku ngerti pengapesanmu. Tanduran rajek wesi wis tak rusak apes pengapesanmu. Muh, kowe ngrusak rajek wesi ya. Wah, setan alas. Ayo. Ayo Kakang Jatasura. Srilani, Srilani, apes dayaku Srilani, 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 aku usur aku wawo, aku usur aku wawo, anakku pandang. Sawangen aku Sri Rani. Kang Mas, Kang Mas, Kang Mas, Arya Bendung.
wanita lelaki jagat ya ya kowe. Nyuwun pamit. Kenapa opo kowe ngrampek-ngrampek katresan karo Jatasura? Yang opo susahi rumit raminten yang nganti ngerti sirirani bun itu mengkaning pati Aryo Bentung, Aryo Bentung nesto temen tu mindakmu tenimbang aku waroh tangis raminten alwong aku nusul kowe aku nusul kowe. Seranom. Eh, nuwun kula sinuwun. Akeh bangke kating blasah. Iji. Nom-noman iki sapa? Menika ingkang sedaya menika Aryo Bentung. Lajeng nem-neman menika anak kula. Anakmu? Iji. Bocah wadon iki sapa? Menika calon pawestrinipun Joko Bung. Tegdoyo. Anakmu sing endi Joko Tegdoyo? Lan iki. Kepareng aku badhe ndonga sawetawis Kanjeng. Iya. Menawi penjagaan dalam kemutan rikolo penjenengan wonten ing ngerti wilis penjenengan sesambetan kalian sedah mirah iya lajeng gerbini ngandut ngantos meniko ngelahirakan punang cabang bayi ingkang dipun nameni jih meniko Joko Tegdoyo Kanjeng. Iya ngono iki putraku milo leres Kanjeng. Jar Joko Tegdoyo. Surasah diketuni meneh. Mapan Aryo Bentung gedhe lalabani untuk merapot sementara. Mula kang iku. Waktu saiki projeng blambangan wis kumplang. Kowe bakal ndak paringi ganjaran. Kang wujud bumi ing blambangan, malah kowe tak jumenengke. Adipati ning blambangan kanthi jejuluk Adipati Wiro Tegoyo.